Apa nyanyi apa? Pilih lagu TikTok pilih. Pilih. Sing anu wae. Apa? Sing wis. Oke, Om Alit sedang menonton Lantang siaran langsung. Arep request lagu apa Om Alit ngono? Request lagu apa Om Alit? Apa lagu niki? Ya apa Suwe. Apa Iki ini? lho, iki arep disawer karo Om Alit. Suwe. Wis juga nang burine ngene lho karo suwe. Ya. Suwe. Ora jamu kodhong tela suwe ora ketemu pisan gawe gelo sawe ora jamu Kodong telo. Suwe ora ketemu. Kamu bisa mencoba bela. tareret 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 tiga bukti. Wah, oke. Pak Debene minta lagu tiga bukti. Umpama sekamu. Upama kowe ngerti Rasa atiku iki nanging urip sesandingan nanging ati ora krasan. Wis tak coba tak lakoni, wis tak coba tak anteni, nanging ati ora iso kuat nanggo lara marga omonganmu ngarani ati. Kowe ora tau ngomaksani sing lakoni ya mung tinggo bukti. Aku nrimo kowe gelem ngandani kowe sewu siji masalahe. tau iso kakang kapan wae Muga Gusti sing sayang kowe, gelem ngandani kowe, muga nyaman karo liyane. urip Iki mung sepisan, ojo nganti rusak seduluran, nyacan wis ra sesandingan. Ati iki tetep sayang, najan tresno tak kudu nduweni utalane. Kudu tak lakoni, tarererererere kowe ora tau ngomaksani sing tak lakoni ya mung tinggo bukti. Aku nrimo kowe gelem ngandani kowe, muga nyaman karo liyane. paling nyanyi waton Nyanyi apa? anu Wah. sing
sing santai-santai apa sing santai-santai? Apa ya sing santai-santai iki? Aku Isih tresno kowe nganti tekan esuk kapan. Itu Mas. Sliramu tetep ning atimu najan kowe ora iso dadi sing tak penake nganti mati kowe tetep ning ati. Obat entek ya Mas. Obat entek garek sing ping kuwi garek separo. Enggak jek ning Prambanan ya. Pakde totok gondrong. Oh. Penari gendeng. Biyen aku Tau kelangan nganti saiki isih kelingan. Aku sing tak anti-anti upayang tekaning pati jebule mlenjani janji kabeh iki merga kahanan sing iso nyukupi kebutuhan. aku kerja esuk sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere. Apa pancen wis nasibmu nasibmu piye kabeh mung pisan karo sliramu jaremu arep nampa apa anane nanging nyatane tresnoku mbok sepeleke. kudune Kowe ngerteni piye kabeh mung dititipane Gusti. oh Gusti Najan atiku wis kubrah rejane nggoning ibadah Gusti sing paringi berkah. Jan balungan kiri ora gendut utrawe najan dalan ra alus sing penting wani terus. jos kompak tenan iki wah Mas Ope Kurniawan Mas pahit mantap sip thank you. Mungkin ada yang mau request lagu. Mumpung ini ada anak lagi gabut. Jari ini gabut neng omah ra oleh lunga-lunga gabut. Sing cah gede-gede wirang gagas. Malah gabut. Ya gabut nang omah terus. Weh, Om Yosep. Sida golek ora? Wah, iki stokku jan kotong blong e. Om Yosep. Wingi ming pamer tok nang FB, wah nggon kuwi kotong blong. Garek botole tok.
Coba delok sing ngarep kene ya. Ibumu mosok delok ning kono. Kok kebanget. Oh, suwe rajamu. Wis, suwe rajamu. Kowe sing Ji, toreret ngono ya? Yo. Ji, ro, toreret, tereret. Oh, Ora jam. wis kok iki Dik. Saka apa ta? Tareret, tereret, tereret, tereret. Lha mulai kapan? Suwe Ora jamu mas, jamu godhong tela. Suwe ora ketemu, ketemu bisa malah gawe gelo. suwe ora jamu godhong tela. Suwe ora ketemu, ketemu bisa gawe gelo. Tareret, tereret, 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 tereret. Mana? Apa? Apa? Ngapa ta? Gabut mesti jelas lagi gabut ini. Bocah ini gabut. Sopo sing Kuat nandang kahanan. Sopo sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang-sayange, Pas lagi jaru-jarune, wene milih dalan liyane. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing Artine ora lara, anangan sing wis tak lakoni, tak simpen ning jero ati, dhewe wis ra dadi siji. Yo wis ben lakoni nganti sakuat-kuate ati, pesanku mung siji, sing hati-hati. Sopo mung dem esuk tekan sonten, mergo sadar diriku tutus cinta-cintaan. Yo wis ben mung tak pendem rasa, sing ana ning jero dada, mengko tak dongakno muga urip mulya. iso kumung muga ora kenung
Nuwun muga ora ketun cekap semanten matur nuwun. Pak Arianto, Vespanya mana? Bernadetta Iswari ini sedang menonton siaran langsung. Padahal ini cedak lho. Ini kono lho. Ini delok ning kamar ya Ibu. Rini Pujanggara sedang menonton. Wah, ngelek, ngelove. Jempole papat tok kabeh. Lagune Tatu iki piye to, Dik? Aku ya rapal ning tengah itu. Nyanyi sambil ngop ya lantang. Ngantuk. Tatu sing ana ndada Parirasane jan eling kowe liyane apa aku salah yen aku kono apa Halo Om Boni. Wah. Apa aku salah yen aku apa anane caritane tresno nalika biyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake. Wis ngantuk, Bro? Bro. Apa meneh iki? Wis bae. Ngantuk aku. Wis ngantuk ngono kok. Lantang sudah ngantuk. Sampai ketemu besok. What? Udah capek. Kono sih. Ora ora dia.